kembali jaya. Sudah waktunya berjalan. Nggih. Wis wayahe. Aja temen-temen nek dadi wong bodho. Aja terus-terusno nek dadi wong bodho. Apa gak bosen? Bodho terus dibodoni wong asing terus. Hati-hati. Wong Indonesia nek ora berjuang untuk Indonesia berarti orang itu tidak berketuhanan. Jelas itu. Orang Indonesia kok menguntungkan orang asing, tidak menguntungkan negerinya sendiri. Itu orangnya belum berketuhanan, belum. Baru beragama. Kalau beragama anak kecil-kecil bisa krasa apa ora to? Wong Jawa iki, wong Indonesia digiring bendino diarahno nang asing. Wong Jawa lho digiring ya liwat pengeras, liwat apa wae, nek TV ya liwat sinetron diarahno nang Arab. Krasa apa ora?